Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين وجميع الملائكة المقربين حضرة سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه حضرة سيدنا الشيخ بن حسن الشاذلي رضي الله عنه حضرة سيدنا الشيخ القاسم جنيد البغدادي رضي الله عنه حضرة سيدنا الشيخ أبي حميد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة الشيخ كي حجي هاشم الأشعري رضي الله عنه حضرة الشيخ كي حجي عبد الله حسب الله رضي الله عنه حضرة الشيخ كي حجي بشير شمشري رضي الله عنه حضرة الشيخ المرحوم سيد أحمد الهاشمي رحمه الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم Al-Fatihah ila hadrati al-marhum al-maghfur lahu Mungkin Haji Muhammad Asyishir al-Mahluri rahimahullahu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Adrikni wa la tatrukni tarfata aini ya sayyidi ya Rasulullah. Bijahidan nabiyil aslil alami wa ruhihi salli alayhi sallim. Waftah lana fathan mubina matata وهب لنا علما لدن الشمة يا فتاه يا فتاه يا فتاه افتح علينا بفتوح العارفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول. أدركني ولا تتركني طرفة عيني يا سيدي يا رسول. بجاهد النبي الأصل العالمي وروحه صل عليه سلم. وافتح لنا فتحا مبينا ماددا وهب لنا علما لدن شرمدا يا فتاه يا فتاه يا فتاه افتح علينا بفتوح العارفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أدركني ولا تتركني طرفة عيني يا سيدي. بجاهد النبي الأصل العالمي وروحه صل عليه سلم. وافتح لنا فرحا مبينا مددا وهب لنا علما لدن شرمدا يا فتاه يا فتاه يا فتاه افتح علينا بفتوح العارفين. الفاتحة. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alifu hadzal kitabi wa nafa'ana Allah wa bi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi fi taraini. Amin amin ya rabbal alamin. Iki dipun ulang kedhi enten hadis ingkang dereng dipun terangaken kanthi
Jember. Bismillahirrahmanirrahim. Kunu fid dunya adhyafan wattakhidhul masajida buyutan wa awidu qulubakum riqah. Kunu podo ono sira kabeh fid dunya ing dalam dunya iku adyafan pira-pira tamu wattakhidhu lan podo ngalapo sira al masajida ing pira-pira masjid buyutan ing pira-pira omah wa awidu lan podo ngulinakno sira kulubakum ing pira-pira ati ira kabeh arriqata ing tipis wa aksiru lan padha ngekeh-ngekehno sira at-tafakkura ing angen-angen wal buka ala nangis wala takhtalifu lan ojo puntang panting utawa persulayan bikum kelawan ira kabeh al hawaa ing piro-piro hawa nafsu tademuna kang podo bangun siroma ing barang la taskununa kang ora podo manggon siro watajma'una lan podo ngumpulno siro kabeh ma ing barang la takuluna kang ora podo mangan siro wa tu'ammaluna lan podo ngangen-ngangen sira ma ing barang la tutrikuna kang ora bakal nemu sira kabeh. Rawahu Abu Nu'aim anil Hakim bin Umar. Saking hadis niki ada beberapa nasihat-nasihat saking Kanjeng Nabi. Ingkang pertama, kunu fit dunya adhafan. Pilih kula lan panjenengan sedaya niki ing dalem gesang wonten alam donya niki dipun anjuraken gadhahi sikap kados dene tamu. Sikapipun tamu lan sifatipun tamu siji tamu niku gadah sifat pasti bali. Wong medhayo kabeh niku bakal bali. Lasing nomor kali wattakhidhu al-masajida buyutan. Podo ndadekno masjid-masjid ira kabeh iku didadekno omah. Maksudipun tos pundi? Pilih kula lan panjenengan sedaya niki bahwa sebagian rumah dalam artian termasuk bagian rumah kula lan panjenengan sedaya niki masjid-masjid yang ada di sekitar kita. Terus kula jenengan sedaya niki kudu duwe seneng, kudu duwe krasan lek mlebu masjid. Masjid niki merupakan bagian kehidupan dan juga merupakan rumah kula jenengan sedaya. Yang iman niki kudu remen datang masjid. Sebab masjid ini adalah tempat beribadah, tempat kita niki sujud datang ngarsanipun Gusti Allah niki nggih masjid. Mulane tondo-tondone wong sing demen lan wong sing dadekno masjid dadi omah niki ketika kita ada panggilan-panggilan dari masjid yang berupa azan, maka hati kita ini tersentak merasa dipanggil pada sesuatu rumah yang kita senangi, sehingga bahkan mungkin belum waktunya azan kita sudah persiapan sadurunge diceluk niki wis persiapan. Karena apa? Merasa senang kalau kita berada di masjid. Lek wis mlebu masjid maka kita betah. Bahkan kita berlama-lama di masjid. Kita bisa sholat sunnah, kita bisa berzikir dan masjid. Niki tondo-tondone wong sing demen kali masjid. Mboten diwali
budal senengane ngeri, lek mulai senengane dhisik. Lek ngeten iki nggih ndodone kurang senenge datang masjid. Nah, iki kang dipun maksud sing nomor kali. Dipun Kanjeng Nabi ingkang nomor 3 niki wa'awidu qulubakum ar-riqah. Kulinakno atau biasakno manah kula jenengan sedaya niki ar-riqah, manah sing tipis, mudah tersentuh. Niki manah sing tipis niki manah sing mudah tersentuh. Sehingga kula jenengan sedaya niki ketika diberi nasihat baik yang dari Al-Qur'an, dari As-Sunnah, saking dawuh-dawuh para ulama niki gampang nrimone. Niki tondo-tondone ati sing tipis, mudah tersentuh oleh nasihat. Nah niki ati sing tipis. Sing nomor 3 wa aksiru tafakkur wal bukai. Perbanyaklah tafakkur, ngangen-ngangen, mikir-mikir dateng ciptaanipun Gusti Allah sing nantinya kita akan meningkatkan keimanan. Mikir-mikir dateng kuasanipun Gusti Allah, mikir-mikir dateng ciptaanipun Gusti Allah sing sehingga dari kita ngangen-ngangen iki tambah kuwate, tambah kandele iman. Niki nggih perlu nggih. Salajeng wal buka, kathah nangis nggih. Kita nangisi datang sesuatu kekurangan-kekurangan yang ada dalam diri kita atau kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Kita nangis. Wedi lek gak di ngapura kalau Gusti Allah. Lah niki di antarane ngaten wonten Al-Qur'an sing panjenengan sedaya sing kathah pun apal niki napa? Dadi falyadhaku qalilan falyabku katsiran. Nah nggih. Sedhithikno olehmu oleh geguyu guyon niki didikno kurang ana. Falyabku katsiran nangisi sing akeh. Maka para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi niki nangisi mbek guyune niki nyaris kata nangisi. Artinya dalam beribadah, dalam berzikir niki terus nangis. Napa? Ya ngilingi dosane, ngilingi klirune, nangis. Terus juga nangis, bisa juga nangis terharu, saking banget mahabbai datang Gusti Allah. Ketika kita berzikir, kita tidak terasa nangis karena terharu. Niki nggih saged, nggih. Dadi wong iman perbanyaklah menangis. Katimbang kita kakean guyon. Bab wong niki lek kakean guyon, atine iso dadi atos. Nah, dengan hati yang keras, maka sulit kita menerima nasihat. Pengguyu laka-laka seneng-seneng niki simbol kita mengikuti nafsu kita. Nah, sedangkan menangis niki ngikis dari apa yang dilakukan oleh nafsu, kita kendalikan kita dengan menangis. Salajeng sing nomor gangsal niki dawuhipun Kanjeng Nabi wala takhtalifu bikumul ahwa. Ojo puntang-panting kita niki berpikir wong Jawa ngaran niki ngongso-ngongso. Mengikuti kekarepan nafsu. Niki nggih, kula jenengan sedaya niki kadang-kadang tidak sadar kita niki sering kathah mengikuti arus nafsu. Sering kathah kita mengikuti arus nafsu. Padahal keinginan nafsu niki harus kita kendalikan. Lek bener nggih monggo dilakukan. Lek sekiranya niki bertentangan kalian aturan-aturan agama, niki kudu direm, dipekek, dikendhalekno, diarah. Niki nafsu. Tak wonten Al-Qur'an nika dipun ngendikaken wonten kisahipun Nabi Yusuf nika nggih. Innan nafsa la ammaratun bisu. Sak temene
mengikuti perintah nafsu la amartum bisu'i. Nafsu niki yakti merentahno marang perkara-perkara sing ana. Niki nafsu. Mulane kudu dikendhalekno. Lah nafsu sing keinginan apik nggih boten napa-napa disalurno. Tapi lek keinginan yang bertentangan dengan agama niki kedah dipun kendalikan. Bila perlu dienggone ditata. Tabanuna ma la taskununa. Saking bangete mengikuti arus nafsu, kadang-kadang kita niki mboten sadar seneng bangun datang perkara sing kita niki ora terus manggoni. Napa niki? Nggih omah sing kita panggoni niki lho nggih. Griya sing kita panggoni kadang-kadang kita mboten sadar lek bahwa ini nanti kita nggak akan terus ngenggeni. Kita nggak akan lama ngenggeni omah niki. Mulane lek nopo-nopo dalam kehidupan kita fokuskan pada sesuatu hal yang tidak akan lama dan nanti kita akan kita tinggalkan. Lek dipikir kaya-kaya sajane ya enggak pas. Napa mboten angsal kita enggak ada griya sing sae? Napa mboten angsal kita membangun satu bangunan sing sae? Mboten ngoten. Artosipun ati niki lho nggih pun ngantos fokus namung niku mawon bahwa kita juga nanti akan bertempat di tempat yang abadi. Griya sing sebenarnya kita tempati nantinya selama-lamanya niki wonten ning donya niki mek sementara, mek dilu. Nah, mosok sing dilu kate ngalahno sing suwe. Nah, nggih. Mosok sing dilu kate ngalahno sing abadi kan mboten mungkin. Nah, maka lek kita niki saged membangun bangunan tentunya niki sae, maka harus kita bisa membangun bangunan nanti di akhirat yang lebih baik. Dan kula jenengan sedaya niki wis nglumpuk materialan kangge bangun omahe sing tenanan ten akhirat. Nah, niki monggo persiapane nggih ten mriki tentunya niki. Napa materialane? Dengan peribadatan yang kita lakukan dan ketaatan ini nantinya wis podo karo nglumpukne materialan sing kanggo bangun tempat tinggal makin ten akhirat. Niki zikir, salat, baik salat wajib sunnah, sedekah, berbuat baik kepada yang lain. Yang kita bisa kita niatkan ibadah niku wis padha karo nglumpukne materialan mangke ten akhirat. Dibangun nih kali Gusti Allah yang lebih baik. Niki yang perlu kita sadari. Bukan berarti kita tidak boleh bangun griya tentunya sing apik. Bangun sing apik, nggih. Tapi ojo lali bangun omah yang sebenarnya nanti di akhirat. Mantah ning dunya omah apik tetap mulai nang akhirat gak di omah. Susah nggih. Niku namung istilah mawon niku nggih. Lah kaya ngoten. Nah, emang. Jadi yang justru yang sebenarnya sing awet sing bakal dipanggoni selawas mari kita pikirkan ketika kita hidup di dunia. Salajengipun Kanjeng Nabi wa tajma'una ma la ta'kuluna. Kita seringkali mengumpulkan sesuatu yang banyak dan kita tidak menyadari la ta'kuluna yang nantinya kita tidak akan makan. Dipol-pol nih lek nglumpukne napa-napa bahkan berlebih. Kita melupakan bahwa nanti kita nggak akan makan. Gak ngenteni mati ketika kita sakit mawon ditulang dikendahar kira-kira enak betul enak. Nah niki kita harus sadar itu bahwa apa yang kita kumpulkan ini tidak kita akan makan selamanya. Wa tu'ammaluna ma la tutrakuna. Lah kula jenengan sedaya niki seringkali ngangen-ngangen mikir-mikir merancang sesuatu yang nantinya kita tidak temukan.
Niki dipun Kanjeng Nabi ngaten. Oleh karena itu mari boleh kita punya rencana yang baik. Mariki nggih omah sing ngene, nggih omahne anake, terus bangun ning kono, nggih perusahaan, mboten napa-napa. Tapi pun ngantos melupakan bahwa ini tidak selamanya kita pakai. Dia kula jenengan sedaya niki sing diatasnamakan, disertifikatkan jeneng asmane jenengan. Niki nggak suwe ini kadang-kadang wis dirubah maneh. Digawe jenenge anake. Bisa juga tadi jenenge wong liya sebab didol karena juga punya masalah. Niki kedah kita sadari tentunya kabeh ini mboten enten sing awet niki. Lah, yang terpenting dengan kesadaran niku kula jenengan gak sampai nglalekno ngoten nggih. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi ngaten. Mengingatkan bahwa yang sebenarnya itu ada yang lebih utama. Wa tu'ammiluna ma la tutrakun. Kita ngerancang kadang-kadang boten sampai napa nuntuti dirancang ini bareng mister napa wis ditoto wis bener kadang wis dadi wong wis gak ono nek lak pirang-pirang nggih ngeten iki. Ini yang harus kita sadari. Al-kabairu asyirku billah wa uqul walidain wa qadlun nafsi wal yaminul ghamus. Al-kabairu utawi pira-pira dosa gedhe iku asyirku billahi syirik maring Allah atau syirik kelawan Allah. Wa uqul walidaini lan duraka marang wong tuwa loro wa qadlun nafsi lan mateni awa-awaan wal yaminu lan sumpah al-ghamusu kang kara. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi niki ndawuhaken bilih al-kabair. Dosa-dosa sing gedhe niku diantaranipun nggih niki boten dipun sebut sedaya. Diantaranipun sing utama asyirku billah. Nyekuthaken dhateng Gusti Allah, bandingaken sesembahan dhateng Gusti Allah niki syirku billah. La syirik niki adalah satu kezaliman yang besar. Inna syirka la zulmun azim. Sak temene syirik nyekuthaken dhateng Gusti Allah niki zulmun azim, kezaliman sing dosa syirik niki nanti kula aturaken adalah dosa tiang niki lek boten tanpa tobat kok dadak mati maka tidak akan diampuni kali Gusti Allah. Boten disepuro kali Gusti Allah. Oleh karena niki lek tiang niki nanti syirik kok saderenge mati kok pernah tobat dari kesyirikan maka orang ini akan diampuni dosanya. Tapi lek gak pernah tobat terus meninggal dari dosa syirik niki sing bahaya, tidak akan terampuni kali Gusti Allah. Lah lintunipun dosa-dosa syirik nggih, lintunipun dosa-dosa syirik niki saged dipun ampuni kali Gusti Allah. Lek Gusti Allah ngersakno ngampun walaupun tanpa tobat, tiang nglakoni dosa pun tapi mboten syirik. Piyambakipun meninggal mboten sempat tobat. Nanti niki tiang niki nggih saged disepuro kali Gusti Allah, nggih saged boten disepuro. Artosipun kehendak Gusti Allah. Beda kali syirik. Nah niki nggih. Sing nomor kalih dosa gedhe sasampunipun kita syirik dhateng Gusti Allah niki dosa uququl walidain. Dosa duraka marang wong tuwa loro. Nah niki induduki ranking kedua niki. Sasampunipun kita syirik dhateng Gusti Allah, dosa syirik dhateng Gusti Allah, wani dhateng wong tuwa loro. Sebab orang tua niki manusia yang pertama dan yang utama sing dadi lantaran wujude kula jenengan sedaya tentunya niki nggih ibu bapak. Senajan yuga niki mboten ngenger. Sehingga lahir terus melok wong liya di rumah. Apakah saya nanti masih punya kewajiban
birrul walidain kepada orang tua ini tetap mawon. Sebab nopo asal-asale sing dadi lantaran wujude kula jenengan sedaya niki tetep ibu bapak. Tetep mawon kewajiban. Wong tua niki lek menurut daipun para ulama niki wonten 3 jenis. Siji wong tua sing sebab dados kula jenengan sedaya lantaran wujud tentunya niki nggih wong tua. Sing nomor 2 wong tua sing sebab kita niki ngerabi lari estri niku nggadah wong tua niku nggih juga orang tua kita sing diarani moro-moro tua niku lho nggih moro tua niku nggih wong tua. Kita gak boleh durhaka kepada mertua, tutu wong tuaku dhewe morotu gak cocok ya wis umpama nggih mboten asal niki niku termasuk juga orang tua. Lah sing nomor 3 niku orang yang menjadi lantaran kita ini bisa mengetahui berbagai macam ilmu pengetahuan terutama ilmu agama. Sinten? Para ulama, para ustaz sing didik kula jenengan sedaya tentang agama. Niki orang tua kula jenengan sedaya. Ketika orang tua niki harus kita muliakan, harus kita hormati. Tetap dianjurno kali aku. Nah, sing nomor 3 niki dosa-dosa gede al-kabair wa qatlun nafsi, mateni awak-awakan. Mateni tiang tanpa ada hak untuk membunuh niki dosa gede. Dosa gede. Lah ya napa tobaté? Di samping kita harus menjalankan sesuai dengan hukum-hukum Islam. Nah nggih niki lek cara Islam nggih hukum Islam. Sesuai dengan aturan hukum Islam, maka ketika kita sudah kita jalankan, maka kita ini termasuk golongan sing tiang sing tobat. Malah nek hukum Islam itu di bab fikih yang namanya jinayat melukai dan wal qisas lan hukum qisas. Hukum qisas niki hukum dipun balas sesuai dengan adanya perbuatan dosa yang dilakukan. Hukum Islam niku sepintas nggih. Kaya-kaya kejam. Tapi justru malah di Islam itulah sing ndadekno tiyang berwibawa tidak pernah melakukan kekeliruan atau melakukan pelanggaran. Bab tiyang niki lek mateni dengan rencana, sing diarani mateni wong tapi disengaja, betul-betul ada. Niki ten Islam niku hukum qisasnya ya harus dibunuh. Pateni nggih dipateni. Atau dia memotong anggota tubuh, melukai anggota tubuhnya orang lain maksudnya ya setimpal kita hukum yang dilukai yang dia pernah lakukan. Lalu boten ngoten ada denda, ini namanya diat nih berat, diat sempurna, diat sing mughalladzah, denda sing berat niku lek ten ilmu hukum Islam niku harus membayar denda 100 unta. 100 unta. Untuk siji niku kali sapi lara muntul. Ada ping 100 nae mikir-mikir niku ada yang diansur 3 tahun nggih. Nah, ngaten aturan fikih niku ngaten niki hukum-hukum Islam dalam hal membunuh. Iki mulane dosa gede. Dengan adanya hukuman yang semacam itu yang berpikir beberapa kali, aku mateni wong hukum Islam ini. Hukum cambuk, ada hukum rajam di Islam niku ngaten. Satu contoh hukum perzinaan, tiang niki lek berzina, zinane zina muhson ya. Niki saged dipun rajam.
dipendem setengah, ngeten nggih, dipendem setengah awak terus diantemi waktu sampai mati. Nah, itu Islam. Tapi tirosipun ulama-ulama niki dari kurun waktu 400 tahun ini cuman ada beberapa yang kena hukum. Berarti tiang kena hukum rajam niku jarang. Sebab syarat-syarat Islam niku padah. Harus ada 4 saksi yang menyaksikan perzinahan itu dan ketika dia melakukan kan angel niku. Sehingga nyaris koyo-koyo di Islam niku walaupun ada hukuman semacam itu, koyo-koyo untuk menggagalkan dari syarat-syarat hukum Islam niku kathah. Sehingga tadi satu contoh ada perzinahan nggih. Niku syarat saksi harus ada 4, tiang papat itu weruh bareng ketika dia melakukan perzinahan. Ini kan angel niku. Rusiji kan nyampe iki lho menawa zina. Ya, ana iki. Kesitok roh ditutui. Nek kono wis ilang. Wong Melayu wis berarti mek roh siji ya kurang syaratnya. Kudu 4. Nah, mulanya juga sulit. Nah, di Islam itu sebetulnya walaupun ada hukum yang sangat tegas, tapi juga sebetulnya mempersulit untuk orang-orang yang berbuat semacam sing kena rajam itu nggih jarang lek ngoten. Lemek ruh nang kamar bareng, oh belum zina itu kan, yang belum zina yang dimaksud dengan hukum rajam niku. Nah, niku dihukum Islam. Iki waqatlun nafsi mateni awak. Sing nomor sekawan wal yaminul ghamus, tiang sing bersumpah sumpahi palsu. Sumpah tapi gorohan, enggak bener-bener. Sumpah goro ini dosa gede, sumpah goro. Nah, lajeng ala unabbiukum bil akbaril kabair. Ana tola unabbiukum ora nyeritani ingsun ing sira kabeh bi akbaril kabair tentang masalah dosa-dosa gede. Qalu matur sapa sahabat inggih Kanjeng Nabi. Bala inggih Kanjeng Nabi, bala ya Rasulullah. Qala qauluz zur. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi qauluz zur, yaiku pengucap kangkor. Nah, di antarane dosa-dosa gedhe sing sampun dipun terangaken wonten ngajeng kala wau dawuhipun Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi nambahaken gelem tak critani dosa-dosa gedhe maneh. Sahabat menjawab inggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh qauluz zur, yaiku ucapan sing koro. Ini termasuk dosa gede, ucapan sing koro. Ucapan yang dusta, ucapan yang tidak ada nyatanya. Saat ini niku berita-berita sing hoax niku lho nggih, berita-berita sing koro. Orang yang membuat berita hoax, nah, otomatis dosa ini gede. Mboten usah pun gawe berita-berita sing hoax. Lha mboten gawe ya aja gelem melok karo wong sing gawe berita sing hoax, melok-melok nge-share sing urung jelas. Nggih, melok-melok nyebarno berita yang kita tidak tahu sing apik meneng ae. Senajan mungkin secara akal kita koyoke bener. Tapi kalau kita tidak menyaksikan sendiri, pun ngantos kita niki melok niki bahaya. Saat niki niku macam-macam berita, macam-macam kabar yang gak jelas nih. Kadang-kadang tiang niki kathah terpengaruh. Semakin banyak yang terpengaruh oleh berita-berita yang tidak benar, semakin dosane semakin meningkat dan meningkat. Sing percaya wong sewu, ketika di-share lagi dari 10.000 bahkan menjadi 1 miliar. Dosane wong sing gawe pertama kali niki nggih kaya dene wong sing mengikuti itu. Niki dosa tambah berlipat ganda niki. Boten namung amal sing sae mawon yang berlipat ganda, tapi juga dosa pun juga ada yang berlipat ganda. Rawahu ruwiya an Anas radhiyallahu anhu. Al kalimatul hikmah
dhalatul mu'min fahaitsu wajadaha fahuwa ahaqqun biha, rawahu Abu Hurairah. Al kalimatul hikmati utawi pengomong utawi kalimah al hikmah kang manfaat iku dhalatul mu'minin, iku bondo kang ilang saking wong iman. Fahaitsu mongko ing dalem endi wajada nemu sapa mukmin ha ing kalimatul hikmah, fahuwa mongko utawi wong mukmin iku ahaqqun luwih ngekhai biha kelawan dhalatul mukmin. Nah, maksudipun ngeten. Kalimatul hikmah niku pilih ucapan-ucapan sing ngandung kemanfaatan niku padha karo bondo sing ilang saking wong iman. Artosipun napa niki sangat berharga. Ucapan-ucapan yang manfaat dijarani kalimatul hikmah. Nah, hikmah niki seringkali dipun dawuhaken secara jamak. Yang terkenal ada kitab yang namanya Al-Hikam, jamak daripada hikmah. Al-Hikam niku artosipun mutiara-mutiara hikmah, beberapa kalimah-kalimah ucapan sing mengandung hikmah. Jadi kalimah sing ono gunane, sing manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya niki kalimah hikmah. Lah kalimah hikmah ini harus selalu kita cari. Wong iman niki lek kelangan satu ucapan-ucapan yang mengandung hikmah niki padha karo bondo sing ilang, sangat berharga. Pitutur sing sae, ucapan yang mengandung hikmah. Fa haitsu wajadaha fa huwa ahaqqun biha, ning diae wong iman iku selalu goleki bahkan berhak tentang kalimatul hikmah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Adrikni wa la tatrukni tarfata 'aini ya sayyidi ya Rasulullah. Bijahidan nabiyil asril alami wa ruhihi salli alaihi sallim waftah lana fathan mubina matada wa hab lana ilman laduni syarmata ya fattahu ya fattahu ya fattah iftah alaina bi futuhil arifin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.